Thank you.
Thank you.
ห้องโอ้ตาเนี่ยยกแล้วก็โอ้ยสมหักมุกหมักมุกจะบอกฟังกันหน่อยว่าอะไรพิจารณาของผมเฮ้ยเฮ้ยพิจารณาเฮ้ยพิจารณาว้าวมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ยกถ้าเราบานก็เลยก็จะอีกตั้มเอาเงาเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เลยครับเบียร์เจ๊เข้าไปเลยluar biasa ya. Ya kok ngene-ngene aku yo penontone rame. Rame. Apa mami kemlelet tak wong iki apa? Apa jarang tak kerokan no. Wong kene iki. Oh, dosa ra ketok sejane maju ta. Maju ta. Yo nek yo nek yo mesti nasel iki. Apa? Ndok apa to yo? Ndok apa? Anu, yo jare iki lho. Neng nunggu sengsel orang mikir aku dia orang ganteng ya. Mulai kagak maju ya, maju ya, maju ya. Kalau nggak foto yuyu. Luar biasa ya. Aduh neng gini ditangkap neng gini. Penontonnya luar biasa. Ya ramai dulu. Ya kuyu kerupon. G, niki acara nih pun apa nih? Sunatan. Acara nih apa ya? Oh alah, acara ini pun tasyakuran. Oh alah, Agustusnya udah tanggal terlalu gitu. Oh alah. Ya mau ngecat tanggal tanggal gitu Agustus. Agustus saya. Aku ngomong ya kali. Udah kita ujino. Ayo. Oke, acara ini pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yasinan yang saya ngedita bodoh ngono golek ganjaran akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, samiko niki acaraipun tasyakuran memperingati HUT Republik Indonesia ke 79. Luar biasa yok. Singke awan wis jalan santai. Awan esu. Nah, awan reokan. Awan yang meletak kirain dari kok. Bengi gajah-gajahan. Oh, jam 12 tumpak-tumpakan. Sing ditumpak iso to asite gajah. Gajah no. Iki gajah iku. Iki kanca-kancane. Oh iya. Iki gajah. Yo, iki di jatel iso somak contoh ngene iki. Sopo? Iki lho. Gini ini kuwi mikir iki kok bojoku tak ijol ning ngene iki tanggo pira. Kok iso? Luar biasa hitungane yo. Nggih niki dusun pundi niki ngampel? Ngampel. Ngampel. Dusun ngapel, ngapel. Dongakne sik sapa? Tuku apel ning pinggir sumur tak dongakne masyarakat ngapel panjang umur. Amine banter lho. Hah? Amine banter. Amin masyarakat itu udah lurah yo orang itu ora apa-apa. Sapa? Balurah. Mosok orang itu ban. Balurah dion. Sapa jenenge? Dion blokmu iso dion. Sapa? Bangnya sih Bu. Bang. Bang Lurah. Bang Lurah Siswanto, Pak Siswanto. Bang Lurah Pak Siswanto. Pundi niki? Yo ngalah masa ora golek bingas sih. Banyak enak aja Bang Mudin ngono kan. Cok ora apa-apa de ade ora nek Bang Lurah ora apa-apa ngono iki yo. Masa yo ora krungu piye-piye ngono. Sapa? Bang Lurah. Nek kene matur suwun wis ditanggapi. Iya. Iya matur suwun. Aku jane ning kene iki ora patek mikir ngono kuwi yo iki. Coba mikir apa? Ning kene iki mulih dulur. Dulur mulih sik dhuwit ae lho. Heh. Aku ning kene iki mikir dulur. Yo yo to. Ning kene ade golek pandang pangan kok iso. Ayo diterusin ae yo. Thank you.
akhirnya kok omong dewe ae. Masalah yo. Wong kancane jungkir malah kono bajuman mengko ning ndi. Iki lho. Masalah. Iki lho. Bibidolmu ya lho. Bibidol. Apa to? Kok ditanggap ae kok omong-omong. Kita buka ta. Nek iki tunggange tau bulak iki dinaem. Nek ora tau bulak ketemu ndro pipi ae. Wingi. Apa? Pipi kok benduan dikabek kaya. Lah Allah. Nyung apa to? Napa iki? Oh? Oke. Sal. Mau poli wat. Wat iki? Isarat. Oh, isarat to. Kok ngene kok apikmu ya? Mau isarat barang. Ya wong. Hei, gede-gede. Kok ora tak makem-makem, Mas. Ayo terus ayo. Ingat-ingat iki. Ayo. Bolos to. Bolos sing. Iki pramuka katake. Kok. Iki apa iki? Arep apa? Oh, arep mencani. Ya ya. Oh, ya siap. Kalau Bang Mas Jarya katake anyar banget. Oh, alah. Kok iki jawamu pamer ngono to le. Luwet. Kok gak sarung ora mubel-mubel wong aja. Yo. Ya Allah. Iki melorot. Iki ketok iki. Kau ini foto cili kaya, foto cili kaya. Orang-orang cuma anumu. Oh, dah. Yes, yes, kanan yes. Juket. Yo, juket. Thank you.
Piye to iki? Wayange apa? Yo salto, sik apa wis salto? Kok iso? Lho kok penak men lungguh iso njaluk entul-entul itu. Kok katokmu ana lu mau ketepetan. Lah iya. Gaya mamimu kok iso. Ayo, salto sik no. Ayo. Bang Tijel lagi? Lo ngosong gano, gowo tas. Tanggapi itu barang kesaran balik. Sobe tak tambah nih kur Kur. Halo. Thank you.
Ya. Ayo.